Dia masuk kampung dia. Rondo iki. Assalamualaikum eh. Yot. Ngopo kowe nang kene? Ngopo meneh iki sampean iki? Kok ngopo meneh kowe iki ngopo ngresain masyarakat nang kene? Hah? Hah? Arep ngopo kowe, Yot? Ngopo kowe nang kene? Hah? Ojo ganggu wong Atisan. kampung iki. Arep janji kopo ngerti san. Rondo. Astagfirullah. Dia gelem rondo-rondo tuwek iki ngene iki. Hah? Gelem. Iki rondo. Ora rondo iki mah tuwek kabeh iki. Nah, Nah, Ya ora apa-apa. Entasmu iki sampean iki. iki iki si mbak-mbak lo iki Yot. Ini masih jadi-jadi semua ini. Matamu, nah. Delok. Delok, Pak. Gadis iki. Tuwek iki. Hah? Tuwek dari mana? Kendang sampean iki. Tuwek. Hah? Tuwek iki. Tuwek opo tuwek Ngopo yo. meneh iki? Nah iki sing janjikan desa niki gila. Ah. Entasmu. Nah, Ah, mulai hoi. Yot, iki sing jandek desa iki lho, mbak-mbak iki lho. Ayu-ayu. Gelem ora kowe? Untuk ayu iki tuwek kabeh iki. Piye tuwek kabeh isik iki sik perawan iki, Yot. Kowe iki kendang-kendang kabeh kowe sampean iki. Astagfirullahaladzim. Ndi, Tisan? Hah? Tisan. Tisan. Tisan karo sapa? Wis disiapkan karo desa. Ya iki. Rondo nek kau uyut. Nguyuk. Allah Akbar. Ojo emosi. Ojo emosi Uyut. Emosi, Uyut Pak. kudu tuwek. Allah. Ngopo mlebu kampung iki? Arep golek apa? Baik kowe iki nenek. Hah? Panjang kae. Yo, yo. Apa ya? Yo yo. Nek arep rondo sing dijanjikan desa yo. Desa niku wis ora golek rondo meneh, siki golek kambing wedhus, wedhus. Astagfirullahaladzim. Seemot. Tenang. Wedhus iku, Pak. Golek wedhus perawan sih. Desa niki. Iya. Nuku ning pasar iku, Ah. sampe pioro. Untuk Uyut. Untuk uyut Ah. jenenge. Hah? Ndi Tisan iki? Hah? Uyut isik kuat nggak? Isik kuat nggak? Ora nguyuk. Emang nggak bisa dia nih, nggak bisa dia Emosi, emosian. ya. Eh Uyut, Emosi. Uyut iki wis tuwek, ojo emosian Uyut. Sampean iki sing tuwek iki. Yo, Iya piye to Uyut, mlaku wis kaya ngene apa gak tuwek iki? Piye iki? Yo. Piye piye? Mendingan Uyut jangan masuk-masuk ke kampung seperti ini ya. Jadi ganggu warga ini nanti nggak tenang. Iya, takut. Lihat Uyut ini takut. Nyari-nyari Aku iki. rondo-rondo, kawan rondo. Ndi Tisan? Iya, Kata kok Tisan mau dikasih rondo, wedok. Tisan. Oh, Uyut dijanji Tisan rondo. Iya, iya. Rondo kaya apa? Sing mlehoy. Mlehoy. Iya, Terus? Kayak bojone Sudin Bota. Iya, Santi. iya. Kaya si Santi kae. Iya. Piro dijanji ke Tisan? Loro. Nah. Ya iki wis loro pas iki. Udah lah, tuwek iki. Astagfirullah. Iki si perawan kabeh iki, Yut. Kendang kabeh. Iki si perawan kabeh iki perawan ting-ting ini. Dhisik, Yud. Bodoh tuwek. Iya. Emang keriput iku, Yud. Keriput. Oh. Nah. Iya kan? Ah, tuwek. Orang tua iki perawan iki, Yut. Tahu juga dia Astagfirullah. tua. Hah? Tahu dia kalau tua. Ah, Hah? Ndi Tisan? Desa saya golek. Jadi kau lah. Desa niki nuku wedhus. Hmm. Ngerti wedhus ora? Ya. Allah. Astagfirullah. Guyu wae. Oh. Allahu Akbar. Desa nuku wedhus. Aduh, Yut. Ini- Udahlah kamu pergi aja, Yut. Ini Kamu harusnya ini takut di orang masyarakat sini kampung takut. saya nyusul anak buahnya Iya. ini suruh suruh ke dalam aja nih. Iya. Si suruh Japrik, japrik. Siapa Oh, biasa jangan dia ini aja kan ini. anak kesayangan dia si Japrik biasanya. Japrik sama Tisan. dia dia. Ya. Aku nyusul sih. Ini udah japrik. Gak ya. usah disuruh bang, biarin aja biar kalau nggak kita Tisan suruh karo pergi Japrik paksa iki. aja dia ini. Hah? Ndi? Suruh pergi paksa aja dia ini karena Ya, Mbak ya. Hah? Ngopo meneh? Nggak usah masuk masuk Wes, kampung sini. Mbak. Ora iso lah aku. Kono ae kowe. Rondo ndi? Balik ning nggonku. Ojo masuk mlebu kampung. Hah? Nek golek wedok-wedok di kampung ini nggak enek, Mbak. Nggak eneng. Ora iso, Hah? ora iso. Hah? Ora iso piye. Wong alim-alim kabeh ning kene. Rondo endi? Rondo. Ini udah dijanji sama Tisan ini. Berarti dia jadi Tisan dia ini memang inilah. Hah? Ini kerjaan Tisan ini udah ke kampung nih karena Mbak. Ya. Isi kuat ngemprot kowe, Mbak. Allah. Mbak. Mbak, Mbak iki ojo emosian, Mbak iki enak balik ning kebon wae. Ya nggak bisa sih, kadang-kadang lucu sih Enak dia ini. wae ya. ngomongnya. Mbak. Ya wah. Ya. Ampun kae selamat. No. Itu aku. Apa? Selamat. Selamat Tisan. Selamat yang edan. Itu adalah Selamat. iki. Ki Slamet iku, Mbah, emang ning hutan. Nek Mbah iki sebenarnya nunggu ning comberan yo. Iya. Hah? Allah. Guyu wae sampean iki. Gendeng-gendeng kabeh. Wes, Mbah. Kowe iki gendeng. Astagfirullahaladzim. Mbah yang gendeng itu. Renggo, Hah? Renggo, daripada meresahkan mending kita suruh pergi aja. Iya, wes lunga wae saka kampung iki. Lunga, Mbah, sekolah kini, Mbah. Ojo Nah, ganggu. itulah, rondo. Kampung warga Rondoin ndi iki. Angko, nek wis dijanjikan desa kan tidak antar ke Mbah ning gubuk Mbah ning ndi gubuk eko. Usir aja lah Bang Metomblok, mau nggak mau ini lah. Balik Mbah, Balik, Mbah. Wis, Wes mlebu. ojo nganggole wong ini kene patahin kok bokongmu iki. Nggih. Ah. Allah. Oh, Balik baik. dulu, Pe. Baik iki wis mlebu kono. Udah, suruh Aku pergi sampe tiga. Mau kemana? Wis mlebu nang aku ikut nang kebun-kebun wae. Suruh pergi, suruh dia rondo. Wah, si golek rondo-rondo. Wis balik rondo dhisik, iki rondo-rondo apa rondo? Kamu wae wong kampung iki diganggu-ganggu wae. Yo ojo kampung-kampung, Mbah. Wis lunga, aja di kampung-kampung. Hah? Resake wae sampean iki. Ngono wae. Nah, Yo meneng arep oh alah rondo kok meneng-meneng piye to, Pak? Kono dhisik. Bahaya. Nah, itu dia. Eh, Mbah. Kok jabrik. Eh, ngapain Mbah ke sini sini, Mbah? kan janjikan Ini kan. Dia kan ke kampung ini udah mengurus keluarga ini. Ini merusak warga. Woi, Mbah, emang Mbah mau sama orang tua tadi? itu wek lah. Ya makanya itu. Ini iki lho. Bukan itu lah, Mbah. Kamu orang ini apa toh? Jabrik. Kamu orang ngasih dia. Jabrik. Dia Nggak ini ngapusin, ke Mbah. kampung, ya. Warga Warga itu udah resah. Resah dia ini ke kampung rondo-rondo omongannya tuh rondo-rondo perawan rondo. Jangan-jangan kamu orang yang ngasih Astagfirullahaladzim. nenek-nenek itu ya? Maka jabrik. Piara. Kamu ini dipelihara nih. Piara ini. Ini ingun Emang kali. binatang sama kamu orang? Ah, Eh, Mbah, Mbah, sabar Mbah, dulu, Jabrik. Mbah. Hah? Mbah di bang, di Mbah ini ya nyari intisan katanya udah dijanjiin perempuan dua. Iya, Sampai. Nah, nah, temu ibu-ibu tadi itu disangkanya udah gadis sama Mbah. ini. Hah? Bo Ketemu ani, aku. Bah. Bo an sing dijanjikan tesan iki si Jabrik iki, Bah. Iya. Iya iki si Ah. Jabrik iki mau dijanjikan. Coba dulu si Jabrik. Cantik ora iki? Nanti kan. Oh, apa meneh? Allah. Oh, Mbah iki emosi Hantu Pak. ae, Mbah. Awas sebentar, biar Hati-hati. biar. Hati-hati. Iya. Itu ah, ini itu. Hati-hati. Awas sebentar. Dua. Ya. Ya. Kasih kentut wae, Mbah. Oh, Mbah ini. Suruh bawa ke bawa ke sana, Bre. Bawa ke sana, Mbak. Awas sana aja, Jangan Jabrik. diganggu, Ah, Bre. daripada dia meresahkan Bukannya masyarakat apa, mungkin kampung, ah. kamu orang ini kali bawa-bawanya. Iya, Pak. Bawa. Masih Nggak usah. perempuan itu. Nggak usah bawa motor dulu, kamu bawa ke sana, Pak. Bawa lagi. Ah. Bawa ke sana dulu. Bawa ke sana. Hah? Bawa ke Ah. kampung, Bre. Didengarin, Mbah. Nih. Tak omongi yo, ojo meneh mlebu-mlebu kampung awakmu. Warga kampung wedi kabeh karo awakmu. Wis, lunga kowe. Ning hutan wae kono. Iki sing ngudi karo aku. Eh, Mbah. Mbah iki medeni cah cilik wedi kabeh ndelok mbah iki, kelakuan mbah apa meneh. Yo ora lah. Ayo, ayo, Bre. Ya, biar bisa bisa sendiri. Pikirin motornya. Ah, ayo Mbah, duduk kan, Mbah. Ning Bre. Ah, ojo meneh ya tak kowe mbah, ojo ganggu meneh kowe. Depan dhisik. Dia Hah? Depan ning mburi wae. Ojo pokoke ganggu meneh awakmu. Hah? bawa tanya, bawa lagi jabrik. Turun di sana aja. Jangan dibawa. Ratu ini Sampai anda tuh. Masalah, Pak. Allah Akbar. Langsung aja, Mbah. Pening aku iki. Ah, rondo-rondo. Rondo ndi? Jangan rondo-rondo terus. Pegang aja. Cekalan, cekalan tiga. Jalan wes, bawa bawa sana Jabrik. Ah, jabrik kalau jatuh tumbang itu tua kan jabrik. Astagfirullahaladzim kelakuannya si Jabrik. Bawa-bawa ke kampung ya. Aneh ini. Baik. Itu berbahaya toh, dia bersama masyarakat. Ya iyalah, ini kan Udah ya kita ke kampung aja nih, Bang Watamblok ya. iya udah ya kita tempat ibu itu tadi Iya, nggak enak. tempat ibu tadi itu ya. Ya itu aja ya. Kamera ini mau ke tempat ibu tadi itu. Rupanya si siapa namanya? Uyut Notorogo ini sudah nyampe-nyampe ke kampung ini, Iya, sudah kan? meresahkan ini. Dijanjikan Tyson ini tadi, dia nggak tahan lagi lari ke kampung ini. Kan tadi juga di tempatnya Tyson ini. Iya. Hah? Makanya di sini nyumput dia nih, karena nggak Ya, dapet jelas jandanya lah. ini balik. Ya, iya. Karena udah dijanjikan merasa saking percayanya dia ke kampung. Iya, udah kita langsung Ya. kita langsung nemuin aja yang jelas. Iya, iya. Masyarakat ini harus kita tahu, Ya, masa takut iyalah, sama kita- si buyut, Buyut gilo, itu. gelok itu kan, buyut, buyut Kita gila langsung. itu kan. Ya, Ya, kalau mau bisa ya, langsung Ya, udah, kita, kita- ya, kita langsung aja ya. Langsung temuin dulu.